Wong wedi mati tetep mati, rawani mati tetep mati. Wong niku program pusat kok. Nggih, nek sampean wedi mati rasah urip. Lah gandeng wis urip tlateni mawon, sing sabar ora usah kesusu, engko suwe-suwe ya mati dhewe. Rencana ngoten. Ora usah kesusu. Mati niku ora gampang, angel. Nggih, nek urung jatah lho arep ngendat pe konangan kok. Wong urung jatah. Nggih kaya pipis ngoten nika. Pipis ki menurut sampean gampang napa angel? Angel apa gampang? Angel. Bener Pak RW. Nggih, pipis niku angel apa gampang? Angel. Pipis niku nek durung wayah dobat-abitno ya ora metu-metu. Wong durung wayah. Wek mbok-mboke kebuki yo jarem tok. Ya ora metu-metu wong durung wayah. Lah mati nggih ngoten niku nek dereng wayah dobat-abitno ya ora mati. Mati ya mung lara tok ngono.